tulung sing apik. Hah? Njaluk tulung sing apik. Dik, kula anu pun Kakang njaluk tulung iki supaya diwaca. Sik, mau kan ora dik kok mau. Sayangnya wacananya. Man sing jo baper man baper. Tak tunggu. Sliramu. Tak kira diluk. Apa sing Pak Tani? Jenengan niku, Pak. Nanti. Le rapuh nanti. Aku le teko nanti. KUA. Eh? Penghulune kae, nek penghulune kae kok sane kaken iki ni demiki dengan mas kawin emas 10 kg. Modal. Heh. Aku sok ndi ngengrengan apa? Nek apa jenenge nek ewu? Iya. Anu ora arep nganggo campur sari. Oh iya. Ya terus. Man kok kowe mengarep takon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho. Ya. Tukang kowe tukang godhog banyu. Ya ya, heeh. Pokoke sing rewang ki kanca-kancan sor laras kabeh. Oh iya. Napa jenengan asing supit malih kok ewo? Ora kok ewo. Ngono ewo mantu ki lho tegese. Oh mantu. Lah sinten sing asing mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Wong gagah-gagah kok trimo kon iris-iris. Ayo ora apa-apa. Sing tunggu leh-leh. Pak Ipung. Oh ya. Wes oke pokoke. Iya. Thank you.
ditugel wae kok masalah. Selarep gambleh cangkemku. Eh, kula nuwun. Wonten UST. Karena gentine Mbah Baut. Oke, siap. Nah. Iki nek Bagong ngerti ngono seneng kok. Eh, rapopo nggih nderek mangayu Bagyo awit sampun kelampahan nggih menika memperingati Dies Natalis Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Oh ya, siap. Iya. Enggang kaping 77. Matur sembah nuwun mugi-mugi tambah sansaya majeng, tambah sansaya ngrembaka universitasipun. Ya mengiki katon sumringah-sumringah kabeh. Ya ana sing siji loro sing antuk-antuke ya ora masalah. Karang wong ki gaweane dhewe-dhewe. Gaweane ora mung melu wayangan tok, ora mung wayangan tok. Neng uga oh ya kancamu to kae. Kanjiran. Kembarane kae. Heh. Neng ya uga gawean iki werna-werna mau Pak Parjo ya. Sedina ora sare, sedina semengi ora sare ngasih kul. Ngresiki apa-apa sing anu. Sing kena banjir kuwi wah sing bangsa-bangsa. Sing padha nyangkut-nyangkut kuwi. Ora masalah. Mula ya ketok sayah tenan. Lak nyuluki Kang Gareng. Mbok menawa duwe kabar baik. Kang Gareng rene kae. Siap truk kula nuwun ya truk ya. Iya. Pusan aku tak kira nomor. Ngerti otak. Apa jenenge? Tak tuku kabeh wae iki 3 ekor 3 ekor iki. Lumayan nek. Kowe ngawur sing amureng. Kulo monggo. Iki acarane? Acarane wayangan. Wayangan. Wis wayangan tak tapuki lho kowe. Iya. Iki acarane Dies Natalis ke-67 Universitas Sarjana Wiyata Taman Siswa. Ngono ta? Ya. Ki nimbali awake dhewe sak rombongan ngono. Ya. Iki uga ana kegiatane selama 1 tahun perayaan Dies Natalis. Apa iya? Heeh. Ning antarane siji program bidang temu ilmiah ya. Sing meliputi literasi digital. Terus karo ana ndo. Apa 3H? Hah? Ya wis nya. 3TH PGSD UST International Conference of Education. Wah, meletik untuk itu. Artine, mbuh aku ora weruh. Karo International Conference on Multidisciplinary. Ayo. Di asok-asokke anake dhewe. Iya. Iki ye. Oh ya, siap. Rasa suwe-suwe. Ya, iki wis jam 1. Heeh. Gara-gara tekan 2:30 terus kelakon 5 menit. Oh. Mantapmu kuwi ora. Apa kowe klutik-klutik-klutik jur leren lembonang. Ah turu sak kremi dhewe. Ora apa-apa. Heeh, ya ora apa-apa anggere saya. Anggere alesane saya anggere mengawan bar dinas ora masalah. Nek mengawan orang apa-apa njur turu. Kan munggah kon nembang kuwi ndak apik ya to? Apik. Iya. Ora apa-apa. Iki tak wacane undiane, Truk. Iya. Iki ana 1 angka 253. Monggo ingkang kagungan kupon 253 angkanipun.
Mangga. Wonten mboten? Wonten mboten iki? Mboten. Oh, nggih, siap nika wonten. Iya. 253 tembus. Iya. 631. 631. Napa? 631 ingkang kagungan kuponipun 631. Iya. 631 wonten mboten? 631. Oh nggih. 6 iki 099. 099 wonten mboten? Ya. Nek ora ana kula itung setunggal ngantos 3. 1 2 3. Dubur. Iya. 099 wonten menapa mboten? Oh nggih. Oke, siap. Iya. 297 wonten menapa mboten? Mboten. Enten mboten? Oh, bolong gunaku ya asem. Iya. 297. Iya. Kuwi sing ora diselingi gendeng ora? Iya. Karo men leren le. Iya. Karo men enek sing wangi gamblah. Iya. Wah, wah. Sopo Harmadi kuwi? Iya. Aku ora manu, Dro. Iya, suwe ra pedhok aku. Iya. Seminggu punjul ora? Iya. Sopo kuwi Mega kuwi? Iya. Allah, anggone aku nyebut jeneng Mega kok mburido. Oh. Oh iya. Iya. Angger ngono kuwi Mega kuwi ngadeg kimpul wis. Allah. Kowe kuwi wis entuk ya, Pol. Kowe kuwi wis ngrusuhi aja ngrusuhi genti. Patak sisan marah. Ngene kok ora. Ya. Rasah digelang-geleng ora trimo aku nek tengokne. Iya, lelujeng, enjing sayang. Oke, pagi juga sayang. Loh, kowe mau metu ngendi ya? Metu ngendi piye? Ah, maksudnya jalurnya metu nglanggran apa metu ngendi kaya kidul kono? Metu ngomai Mbok Desaras. Oh, ndelingo ya? Iya. Oh. Nek arep piye nek apa? Nek arep lewat ngene jenengan nganu e. Napa banjir ya? Oh, iya bener. Iya. Ora masalah. Takon ngungsi ning nggon naku ngono nggak maksudku. Aduh timen. Aduh timen ngungsi wae. Wis aman kok banjir wis. Wis apa jenenge wis ora. Ora mengandung banjir men. Iya. Aku wong ora ngerti prihatin ki yo menungso siji. Kene banjir dutring-tringan ngusungi barang ki telepon ku halo halo mbok banjir wae. Banjir kendangku sungono ya. Tak kira nek nggone kono ya kena banjir kok. Jebulna kan. Jebulna gur kon kendange. Lah gawe story iki ya pilabara ndongake nderek Bila Sungkawa apa melu prihatin mergo kebanjiran. Lah sing penting kendangku tok nggahke wis alhamdulillah matur nuwun. Lah pantes kok kendangku arep dicolong. Lah aku kewe mung jilian. Jiliane sapa? Jilian. Golek jilian kae. Oh iya. Ki ewang ana maca iki lho aku ki kesel gambleh wae. Jaluk tulung sing apik. Hah? Jaluk tulung sing apik. Dek kula anu pun Kakang jaluk tulung iki supaya diwaca. Si, memang mau kan ora dek kok mau. Sayangnya wacananya. Man sing do baper men baper. Iki my time. Oh ya, iki wektuku ora do. Gawe anu apa. Mau dugi pinten? Maca Kang. Mau anu 5. Nanu loro loro sanga pitu mau dengan loro sanga pitu nggih papat kuwi lha ya papat saiki 5 nengah nggih nomor 5 464 464 464 ku nek diwalik mantap mantap 464 kan selanjutnya 346 346 346 iya selanjutnya 440 440 selanjutnya 261
Selanjutnya 491. 491. Selanjutnya nembang siki. Oh iya. Ana pamundutan apa? Hangenteni. Hangenteni. Saking Om Tato Pakusadewa wau sampun TF, Mas. Rekeningku. Rekeningku lho. Oh iya ora apa-apa. Nggih ngeten niki nggih Mas Dani ku sering julit tok nika. Julit piye? Aku iso ngopo lho padok kowe ora. Napa, Pak? Ora dumrek. Iketmu iki benakno kowe. Kowe ora patut nganggo iket nyincing ngono kowe. Kaya MC. Langsung kemawon nggih, Mas. Wah, aku seneng nek dibawani kok. Oh. Jih. Arep ngenyang. Bisa suwe ya. Angentan iki pelok Mas ora slendro, Mas. Aku sing salah tinggi malah Mas kita kamu harus slendro ya. Allah. Sing dipikir kok meng wong semanu wae. Seliramu agro dilu sapa sing pak enteni jenengan niku pak nanti le rapo nanti aku le teko nanti KUA Jocen aku mana ki daftar satpam KUA toh? Iya, aku arep dadi cleaning service. Oh iya. Anek, ya penghulune kae, nek penghulune kae ora usah nikahken iki ni demiki dengan mas kawin emas 10 kg. Modal. Emas 10 kg kuwi ora ambruk. Iya. Jembe sok ndi ngengrengan apa nek apa jenenge nek ibu iya anu ora arep nganggo campur sari oh iya terus man kok kowe mengarep takon dadi tukang gawe wedang ning mburi lho iya tukang kowe tukang godhog banyu iya iya pokoke sing rewang ki kanca-kancan sor laras kabeh oh iya napa jenengan asing supit malih kok ibu ora kok ibu ngono ewoh mantu ki lho tegese. Oh, mantu. Lah sinten sing ngajeng mantu? Mbok yo sok to. Anake awake dhewe nek awake dhewe sok arep mantu anake dhewe. Sing gawe wedang sing godhog banyu kimpul. Ya. Sing dadi gedhong Mas Ulis. Wong gagah-gagah kok trimo kon iris-iris. Lah yo ora apa-apa. Sing tunggu leh-leh. Pak Ipung, oh iya. Wis akeh pokoke. Iya. Tukange parkir Pak Dikarsi, oh iya. Terus sing uyon-uyon, sing uyon-uyon ki Mas Harmadi, sing nyiter Pak Warisa, ya terus warang gonane Bu Tarni, oh iya. Karo Mbak Anggi, ya. Ya. Tangis kang kepa datangan Domas melotrok jari Mas Juang Domas. Aja Domas. Domas sing meneng-meneng bae. Cucuk lampah kowe iku.
Jogetane jogetan biluk anu togok. Nek kuwi sing. Ya Mbah kowe wingi nang Wedo Martani ngrasani apa kok mencret. Ya Rabbi. Amin. Amin nek meng lair tok ora kanggo kulo, sing penting batine. Wirang nang. Ha iya sing. Di anu, oh kremesna to. Nggih. Marake adem. Yes. Terus nek adem ki karepe kepiye? Ya nek adem ki ya njur gegemi. Aja lah, aja nang kene. Yo. Aku ngenten kita kamu ayang tunggen diwacone wacone kok tunggen wisan tunggen Pak iketmu nyinting ora wangun kowe nganggo kena ngono kekno aku wae aku wae oh ya. Angka selanjutnya nggih menika 106 menggih asik tok 456 wis do mule wis do ngantuk kok ya ya ora masalah 415 231 malah kaya napa lho ya jane entekno sisan 366 Wiki maca notasi kok ya padha ngene kok ya malah diingan. Kuwi nggo notasi apik banget. Ya nek maca durpres to ya. Heeh. Ora apa-apa, kuwi notasi kok. 225 Dasare nyeleneh kabeh. Kok dadi liwong kowe engko. Ya nek 372 si kirip mi apa nih 323 wes kabeh main wes ora apa-apa ora masalah 316 nah
519. Lah dalah. Kok jar ora. Songone ora ono. Songone papa tambah 5. Songone meng enek saran tok e. 3. Ya. Ya. 034. Duplik ngono. Nah. Apa wae iki? Lah kuwi lho. Yo nah. Selanjutnya 623. Mike mbak niken kacer. Malah HP lho. Sing bengkol nggo cek iki, men ora mlayu-mlayu rono-rono. Napa, Pak? Di lap tisune. Iki sisan dientekke mawon ya, Mas. Tak gaca. Karo sisan hadiah utamane iki lho. Ya jenengan niku lak sing Mas jenengan. Lah kowe ya melu maca no lho. Ya lah kan spesial nggo dalange ngoten kok, Pak. Oh, spesial kon maca tok ora dibake tur pesen. Apa nih? Lah iki 378. Wah. 590. Men. 574. 5. Empat dua empat. Na 210. 21. Rotak. 258. 25. Rotak. 8. 517. 599. 502. 5 kotak. Nah iki angka apa iki? 333. Nah iki angka terakhir iki, Mas. Apa pira? 556. Kacaluk ca. Yo, gak langsung 556 pas karo. Yo, tredang tredang. Yo. Kledang kledang kaeta. Lo.
ini kelucak-kelucak ayo keprake beda larasan sing siji larasan loro siji larasan telu tak tutuk bareng tok tek tok tok tek tok eh piye jalan saras aja jangan lah ya sing kawuh kan akeh ora ana kabeh oh iya ulah kowe nang mburi usus kledang yo orang tunggal kayak bapaknya asli. Nggih, sampun katon, matur suwun. Oke, saya sik aja linggo sik. Lah pripun? Tak bagahe iki loro iki wacanen ya ta. Iya ta. Lah kuwi ya. Waca. Waca kowe sik. Kreatif, Pak. Niki dos door prize spesial ngoten nggih durene wau. Hadiah utama. Hadiah utama. 4 6 7. 4 6 7. Hore. 4 6 7. Naku genti. Naku genti. Ten boten. 3 0 8. Tiga kosong delapan. Nonton. Enggak namu, namu, namu ganti. 5 6 5. Asoi. Guseng tak tunggu. Ngaku ki. J. Iki hadiah utama. Ya. 3 5 3. Kalau kita nawa jeng pete ngoten Aulis. Enten boten engkang dipun sebat mriku lawu mugi-mugi wonten sedaya. Nggih nek boten enten nggih diparingi kula nggih kula purun. Oh iya. Kok nek entuk awake dhewe entuk sepeda kok boncengan wong loro. Ya, terus nanti kamu kan bocengin aku gitu kan. Mm-mm. Terus kamu nanti tak jelungupkan ke dalam kali gitu. Oh iya, enggak ya, apa-apa. Kan itu romantis banget. Oh, enggak apa-apa. Sepedanya aja yang dijelungupin aku kan loncat mana. Sadele. Ngawur ora. Sampun, Mas. Sampun. Ya, engko dilanjut nang omah. Ya. Le ngopo? Le ngopo-ngopo iki lho. Wah iya. Heeh. Udah kasur dengkemmu melacot. Ya ora apa-apa. Kamarku sing ngelor isih anu, isih urung asat. Iya. Heeh. Terus eh tak critani to apa? Bengi lak posisi banjir. Iya. Aku kebelet. Iya. Bingung aku ya aku bebuang neng etanku kae nggone Pak Parjo ya ndalah kono ya jabuk ora kena disiram ya to mbasan banjire mlebu neng gandok kan kamar mandi gandeng karo gandok ya do teng ramu neng gandok yakin aku ora ngapusi kuwi ya ora percaya telitine neng gandok Pak Parjo niku gedang goreng do nyantol nyantol murung kae mau mbuh. Ayo malah ora ya wis ajur kok. Ya wis nek wis ki wis ning ana siji loro sing ing gembulang. Jiji iki kok ora ana. Heeh. Ana apa mundut ana apa meneh kita manut mbak-mbak waranggono. Mbok ya. Mbok ya sing klasik-klasik to le. Hah? Klasik-klasik. Ya, mau Mbak Mbak Anggi wis berdiri. Ya, Mbak Saras wis berdiri. Mbok ya. Mbak Nikan sing urung berdiri. Oh iya. Mbak Saras urung to? Oh iya. Ya Mbak Saras ngendi sih? Mbak Saras. Ya. Oi.
Asik ya. Ndi Pak Nanang mau? Apa ini? Bal kasti. Heh? Oh, alah. Ijolan. Kayo beda isine. Kowe gayo. Kalah kowe. Ngene kono iso dijipok-jipok sipak-sipok. Iso ora anu. Heh. Ra. Ditantang kowe. Ya terima kalah aku. Oh ya ora. Iya. Apa lagune? Lagune apa? Sek kayang mawon. Manut. Gelo. Heh? Gelo. Gelo siapa? Gelo. Waja. Gelo Mas. Dolanan apa tuh dalang ini? Keprak gitu loh. Iyalah. Seneng apa? Enggak Mas. Ya cuman. Yo. Kanten pamundutan lali janjine saking sinten menika? Oh, saking Pak Bendol Sugianto. Bocah. Sabar satu. Matur nuwun, Pak. Nyanggo jajan. Halah-halah. Ih, gemes. Gemes ya cimelan ngono. Iya. Gara-gara. Yo yo. Yo ngene lali. Yeah.
kuman ora. Iya. Iki enek angka meneh to. Iya, pira? 256. 256. Iya. Terus karo 489. Iya. Aku ingkang dereng anu 256 kalian 489 go ya. Mengko ingkang kagungan kuponipun kula aturi mendhet wonten ing mrika. Go ya. Wonten mboten? Ono. Go ya. Jam pira le? Jam pira iki? 2 kurang. Go ya. Ono Mbak nikan sing rung jumeneng Mbah Ja. Heeh, men dikancani sapa? Men dikancani Mas Kimpul Sreng. Wah iya. Ja. Mas Alpan, wah iya siap. Kon jumeneng nek ora jumeneng aja takon dosa. Wah iya. Disepoti le. Heeh. Hoi. Jeng Enjang, Ulun Jeng Enjang, Pak Guru. Pak Guru iki madhek. Ki malah pengen padune. Lah, tahu bulat. Ada yang bulat tapi bukan tahu. Apa? Tahu isi ya ora bulat. Niki pripun Mas De? Manut sampean lagune arep apa? Kok sama Mas Alpan? Oh iya, lagunya yang duet-duet. Halo Mas Alpan. Halo Mbak. Yeah. Yes. Yes. Kamu kok gemeter? Gemeter apa kemecer? Orang kemecer. Orang kemecer. Nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten enten pamundutan. Iki manut lagune apa sing penting duet. Lali janji. Oh, lali janji. Oh, nggih. Duet karo Mas Alpan. Oh iya. Ora. Kita duet ya. Ya, yo Mas Kimbul. Yo. Yo. Goyang dong.
kan? Ayo. Jancane kowe ne. Jancane kowe ngapa ra nyanyi. Oh iya, tak kira liyane. Iya, cari enjengan we sak geleme dhewe aku nek sarung kok ora sah entuk melu bis to. Oh iya, ora sah ngedit dite dijaluk kabeh men ora iso angkutan. Oh iya iya, anu ora entuk ngapa-ngapa wis dicencang wae men ora iso mulih. Oh iya. Sapa? Hermatek kuwi. Oh iya. Kok bareng-bareng Alfan. Ora kena wong omahe mung piyungan ngono kok. Ora kena ta ngono. Engko kenal pote tak tugel meneh. Karo radiatore ta. Iya. Heeh, sak gleme dhewe pancen wiyaga-wiyaga kuwi to. Neka werna to. Iya. Ana sing apa jenenge saru? Sapa? Kuwi ya sing gender kuwi. Iya. Ana sing anti saru? Sapa? Sapa ya iki isih tak golek urung nemu. Wah, anak kuwi semono saiki saru. Iya. Pak Sumar kuwi ora saru. Iya. Pak Suli sing paling ganteng. Iya. Ana sing cangkeme ngecenan. Sapa? Ke sing Jaipong. Wo. Mas Kimpul kae. Wo iya. Teko ngono aku kuwi ora mertake piye banjire sepiro kelep apa ora omahmu. Iki malah ngece. Malah bukumu wis saya ketho saiki dengkulmu aku ya ngono. Mangkel ya aku.
ngane kok ora. Iya jenenge Ndripati gundulmu. Ana sing paling apa jenenge? Meneng-meneng ning medeni sapa? Sing apa jenenge sing nyaron telu karo sing nggerong telu. Oh, Pak Parjo karo Mas Pinto kuwi. Iya. Kuwi undha-undi, kuwi persis to. Tadi kaya Kakang Adi nek dijajar kene. Iya. Mirip. Iya. Iya. Jam piro ireng? Jam 1. Jam 2 lewat 3. Iya. Wis ayo anu wae. Iya. Wis urunge sowan bapak kan, Ndoro Janoko ngawe. Iya, iya. Kirim malpate kasih. Iya, khususan laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki sing ana nugroh wae laruhi para pepundhen dalang sak Reswantor Al-Fatihah. Tunjung prate pang